Ya apa? Larase pelok ya ta? Nggih. Terus iki karyane sapa Mbak Diajeng? Mbah Sukron Suwanda. Mbah Sukron Suwanda. Mbah Coba Kakung. kaya apa? Gandeng iki langgam iki uga kelangenane Mbah No mula ya diaturake men rena penggali men remeng remen kang dadi rasane. Iya, kaya ngono kuwi. Kena nggih jampi saya. Kaya ngono kuwi. Coba kaya apa dibukani celuk wae Mbak Diajeng Chandra Mulya. Ya, monggo. Mbliwis putih. Dados. Meliwis putih kasrimpongan bisa ngalih Jaka gadhok bangkit mikut meliwis putih
Tembang menika ugi kula aturaken dumateng kadang kula sepuh Mas Prastya saking Cepogo Boyolali yang telah memberi tali asih wujute gawang kelir tembaga iki saka bening art. Oh iya, sugeng laras Mas Tio, mugi-mugi saged kinarya jampining saya. Ugi dumateng menika Mbak Yu kula kanthi dawuh sugeng dalu Mas saya kula mangke nyuwun selendang biru nggih saking Bu Sri Mantan Kades Kartoharjo. Nggih mangke kula aturaken Bu Rahayu. Ayo, Yo entekke yo. Umi. Sembah nuwun Mbak Chandra Mulya kalian Genduk Umi Afifah. Ya,